Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadrati abaihi ummati wa dzurriyyati wa ikhwani minan nabiyyin mursalin, ali kullin ashabi kullin wa tabi'in tabi'in lahum bi ihsanin ilal bil arwahi a'immatil arba'atil mujtahidin ashabil madhhabil bil arba'ah muqallidin min syada as-salihin sufiyatil muhaqqiqin syarqil ardil magharibiha bahriha wa biladil hadrati Syekh Rabbani Syekh Abdul Qadir Jalani hadrati Syekh Hasan Syadili hadrati Syekh Jami'il Auliya ulama khususan mu'allifil kutubil Syekh Ahmad bin Abdullah Sakandari usuli wa furu'i anna Allah yadau syabaramal maghfiratul jannah birahmatih tumail hadrati jami' masyaihina masyaihina nahusan bahyatul karim marzuqi tahun rasadil marzuqi masyalih hadrati Syekh Mbah Hashim Asy'ari wa Basbullahi Misri Samsuril hadrati Mahradin Abdul Fattahi Habir Sirati Mustaqim Yatul Jal Mustaqim Ya Asrar Ibrahim Syafi'i Abdul Rahman Ya Abdul Aziz Ya Lisati wal Jami'il Awliya Ulama Khususan Al-Maghbur Fi Dairatul Maqalih Usulihim wa Furuhim wa Asmatul hadrati Jami' Abaina wa Abaya Baina Khalatina Mamina Madinah Amwadil Baldah Minal Muslimin Muslimat Wal Mu'min Minat Jami' iman hadara fi hadzal majlis hadratin Nabi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumi masyayikhihi amin ya rabbal alamin. Al-hikmatu al-hadiyatu wal-thalathun. Al-hikmatu tawi hikmah al-hadiyatu kang nomor 1 wa-thalathun lan 30. Qala radhiyallahu anhu ihtada ar-rahilun ilaihi bi anwari tawajjuh wal wasilun lahum anwarul muwajahah. Ihtada awek oleh pituduh, ihtada oleh pituduh sapa ar-rahilun pira-pira wong kang budalan, pira-pira wong kang budalan ai as-sairun pira-pira wong kang budalan ilaihi maring Gusti Allah taala oleh pituduh bi anwarit tawajuhi kelawan pira-pira cahaya, kelawan pira-pira nur utawa cahayane tawajuh madhep maring Allah utawa ngibadah. Wal wasiluna utawi pira-pira wong kang tumeka maring Allah iku lahum iku keduwe al wasilun anwarul muwajahah utawi pira-pira cahaya madhep maring Allah. Fal awwaluna mongko utawi pira-pira wong kang awal ai as-sairun atau ar-rahilun iku lil anwari krana arahe pira-pira cahaya wa ula utawi mengkono-mengkono al-wasilun iku al-anwaru utawi pira-pira cahaya iku lahum keduwe al-wasilun li'annahum krana sak temene al-wasilun iku lillahi krana Gusti Allah lali syai'in ora krana suwiji-wiji dunahu kang sakliyane Allah. Kul dawa sira Nabi Muhammad Allah thumma dzarhum nuli ninggalo sira ing menungso
ing nas fi khaudihim ing dalem manjinge nas yal'abun hale pira-pira kang padha dolanan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sholatu wassalamu ala syarafil anbiya wal mursalin. Habibina syafi'ina qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin la yaumiddin. Amma ba'du, fala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikmatu al-hadiyatu wathalathun. Hikmah ingkang kaping 3 setunggal saking dawuh-dawuh nasihat-nasihat Syekh Ahmad Ibnu Athaillah Sakandari. Ihtada ar-rahilun ilaihi bi anwarit tawajuh. Ihtada ar-rahilun aysairun ilaih. Orang-orang yang berjalan menuju Allah niku mendapat petunjuk bi anwarit tawajuh dengan cahaya-cahaya tawajuh. Tawajuh niku ibadah. Tawajuh ayil anwar al-hasilati minal ibadah warriyadat allati tawajjahu biha ila hadratir Rabb. Artosipun orang-orang yang sedang berjalan menuju Allah, piyambakipun angsal petunjuk. Angsal petunjuk dengan apa petunjukipun? Bi anwarit tawajuh, dengan cahaya-cahaya yang mana cahaya itu dampak atau akibat hasil dari dia beribadah kepada Allah, hasil dari riyadhahipun, hasil dari mujahadahipun. Jadi anwarit tawajuh ayil anwar alhasilah minal ibadah. Maknane cahaya tawajuh niku cahaya-cahaya yang dihasilkan dari ibadah-ibadah yang dilakukannya, dari riyadhah yang dilakukannya, tirakat, riyadhah, zikir, mujahadah, allati tawajjahu biha ila hadratir Rabb. Jadi cahaya-cahaya itu merupakan buah. Cahaya ini merupakan buah dari mujahadah yang dilakukannya, dari ibadah yang dilakukannya, dari riyadhah yang dilakukannya. Itu akhirnya dari ibadah-ibadah niki wau nggih ada buahnya. Buahe napa? Cahaya. Sehingga orang-orang yang berjalan menuju Allah bisa melihat jalan kebenaran, jalannya Allah ya dari cahaya ini, dari cahaya niki. Fa innal mujahadah bihasabil adah yahsulu minha anwarun fil qulub. Karena mujahadah niku proses merangi hawa nafsu. Jadi ngibadah, riyadhah gitu, zikir, nek cara tiyang Jawi riyen tirakat nggih, niku sedaya yahsulu mina anwarun fil qulub. Ketika seseorang niki mujahadah, riyadhah,
zikir, tirakat, maka dari ibadah-ibadah yang dilakukan menika yahsulu akan menghasilkan apa? Cahaya-cahaya di dalam hatinya. Jadi barokai ibadah mujahadah yang dilakukan, Allah Ta'ala niki maringi cahaya, anwar, maringi cahaya di dalam hatinya orang tersebut. Sehingga akhirnya dengan cahaya niki wau, cahaya yang merupakan buah dari mujahadah, cahaya yang merupakan buah dari riyadhah, dari ibadah, zikir, dan lain sebagainya menika akhirnya yahtaduna biha ilallah. Akhirnya orang yang berjalan menuju Allah niki ngerti dalan, eruh dalan, sehingga akhirnya dia bisa mendapatkan petunjuk jalan yang benar, jalannya Allah Subhanahu wa taala, hatta yasiluna ilaih, sampai akhirnya dia sampai kepada Allah. Mila saking dawuh niki Bapak Ibu sedaya, berarti riyadhah, tirakat, zikir, ibadah yang kita lakukan itu banyak pengaruhnya di dalam hati kita. Jadi sepiro cahaya yang ada di dalam hati kita itu, maka tergantung sepiro angin kita mujahadah. Semakin kita niki mujahadah, semakin kita niki tirakat, bahasane zikir dan lain sebagainya, maka akan semakin banyak nur yang diberikan Allah di dalam hati kita. Niki, dan akhirnya dengan cahaya niku, dengan cahaya anwarut tawajuh, bahasane Syekh Ahmad Ibnu Athaillah, anwarut tawajuh. Jadi anwarut tawajuh niku cahaya-cahaya dalam hati yang timbul dari kesungguhan kita di dalam beribadah. Maka dengan cahaya niki wau, orang-orang yang mulia di sisi Allah ini bisa berjalan, iso roh dalan, roh petunjuk, yahtaduna biha ilallah. Dia bisa ngerti jalan. Oh, dalane nuju ridhane Allah ini. Dia bisa ngerti. Dengan apa dia ngerti? Dengan cahaya-cahaya anwaru tawajuh niki wau. Soale ngapunten, mboten kabeh tiyang niku ngerti dalan. Nek mungkin niate wong kabeh pengen selamat nggih, pengen sampai Allah nggih, cuman terkadang ra ngerti dalan. Ibarate ati sing ndak pernah tawajuh, ati sing ra pernah dimujahadai, ora pernah zikir, ora pernah ngibadah, maka ndak ada nur dalam hati menika. Ndak ada cahaya dalam hati niki. Sehingga akhirnya ati niki mboten roh dalan. Ndak roh dalan. Dikira dalan nuju ning Allah bakno mboten. Dikira iki ridhane Allah, dalan nuju ning ridhane Allah, ternyata mboten. Niku salah dalan. Lan sedaya menungso niku jane kabeh niku lek ditakoni kabeh pengen selamat, kabeh lho. Apa enek wong urip niku pengen cilaka mboten enten. Kabeh mesti kabeh pengen selamat. Cuman kadang dalane selamat niki mboten ngertos. Mila tiang-tiang sing gelem mujahadah, gelem tawajuh. Tawajuh niku ibadah, mujahadah, riyadhah, dengan zikir, dengan baca Quran, dengan tahajud dan lain sebagainya, maka Allah Subhanahu wa taala bakal maringi napa? Nur atau cahaya dalam hati niki. Sehingga dengan cahaya niki wau orang ini bisa berjalan bener. Oh Masya Allah, kait dalane nuju ridhane Allah sing kene, ora sing kono. Lah akhire ngerti dalan. Oh berarti dalan ridhane Allah. Dadi enek panggonan loro. Siji ning mungkin siji ning masjid, siji ning kafe ya to.
Lah niki wong-wong sing duweni anwaru tawajuh, dia ngerti dalan. Oh, Masya Allah, dalan yang swarga, dalan nuju ridhane Allah iki ning masjid. Ora salah. Tapi nek tiang niku atine mboten oleh anwaru tawajuh, ya iso salah dalan. Rumangsane dalan nuju ridhane Allah, bak lho kok neng setunggale misale. Inilah sebenarnya. Mula dawuhipun Syekh Ahmad Ibnu Athaillah Sakandari, ihtada ar-rahilun ilaihi bi anwari tawajuh. Wong-wong sing berjalan menuju Allah, tiang-tiang sing berusaha berjalan menuju Allah menika angsal petunjuk lantaran nopo bi anwari tawajuh, dengan atau lantaran cahaya-cahaya dalam hatinya, yang mana cahaya-cahaya dalam hati itu adalah buah daripada tawajuh, buah daripada ibadah, buah daripada riyadhah gitu. Yang mana dengan tawajuh, dengan cahaya yang timbul dari ibadah, riyadhah, mujahadah niki bisa dipergunakan untuk berjalan menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa innal mujahadah bihasabil adah, karena sesungguhnya mujahadah, merangi hawa nafsune dengan ibadah, dengan riyadhah, dengan zikir dan lain sebagainya, menika bihasabil adah, sesuai dengan kebiasaan, itu yahsulu mina anwarun fil qulub, akan menghasilkan buah yang berupa cahaya-cahaya terang benderang di dalam atine. Mula terkadang enten tiang menika ngapunten peninggal dohire mboten saged mirsani, tapi subhanallah peninggal batine kados lek cara ulama riyin Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad sing aran kitab Risalatul Muawanah, Nasaihud Diniyah, nggih, Hikam Al Haddadiyah, Nafais Ulwiyah, Fusulul Ilmiyah dan lain sebagainya. Beliau itu sejak kecil beliau tidak bisa melihat secara zahir, tetapi Allah Ta'ala ganti peninggal zahiripun menika dengan nur basirah, peninggal ati. Mungkin kalau zaman kita mungkin menangi, mungkin diantaranipun al-maghfurlah Mbah Ye Khobir. Mbah Ye Khobir niku mboten saged mirsani, tetapi subhanallah nggih wallahu alam nggih. Dadi beliau ketika haji mawon, ketika haji niku ya logikane orang yang buta ngoten kan ya bingung panggan, ya masih bolak-balik mriko lek gitu. Tapi beliau juga tidak pernah merasakan, nggih wallahu alam, ya mungkin seperti beliau-beliau menika. Maka terkadang peninggal dohire niku ndak mirsani, tetapi Allah Ta'ala kalau memang orang itu resik atine, resik manahipun, lajeng piyambakipun mujahadah riyadhah, maka dawuhipun Syekh Ahmad bin Athaillah Sakandari napa? Allah Ta'ala akan memberikan anwarut tawajuh, cahaya-cahaya terang benderang dalam hatinya, sehingga terkadang masih mboten saged mirsani, dia bisa melihat jalan menuju Allah Ta'ala. Dan justru inilah yang lebih awas niku. Terkadang lek peninggal dohir saya kena dihapusi, tapi anwarul basirah, anwarut tawajuh ini mboten saged. Mila ini sekaligus Syekh Ahmad Ibnu Athaillah Sakandari niku maringi nasihat dateng kita sedaya. Nasihate dos pundi? Nek kita kepingin diparingi ati kita niki anwar, cahaya-cahaya tawajuh menika, syarate dos pundi? Tenanan anggen kita ngibadah. Tenanan anggen kita ngibadah, tenanan anggen kita tirakat, tenanan anggen kita riyadhah,
salat jamaahipun aja ditinggal sak kuat kita, zikir kita. Nggih, tengah malam nek saged, sepertiga malam nek saged diusahakaken wungu kados tiang-tiang soleh. Nggih, lajeng berusaha maca sholawatipun, lajeng napa maos Qur'ani. Pokok amalan-amalan sing kita saged nglampahi nggih dan tidak mengganggu kewajiban kita sing lintu itu dimaksimalke. Ya meskipun itu berat. Misale tengah wengi liyane padha penake kan tilem. Tilem penak niku nek wengi. Lah kok tangi dhewe misale, terus tumuk-tumuk karo kriyip-kriyip neng jeding. Napa? Mengambil air wudhu, kemudian napa? Salat misale tahajud bareng wonten zikir. Nggih. Kadang biasane bareng ngenten niki nek empun ajeng zikir ben ora ngantuk napa ngecam kopi. Alhamdulillah. Berarti kopi niki mula enten dawuh sekedhik. Diselingi cerita sekedhik. Enten dawuh man mata wa fi batni atharun minal qahwah dakhalal jannah. Enten dawuh ngoten. Sapa wonge sedo wa fi batnihi asarun minal qahwah, wonten wetenge kok enek labete kopi, insyaallah mlebu swarga. Lho kenging napa? Kranten niku enek alasane. Krana napa? Kranten nggih, tiyang ingkang kopi niku koncone ahlus soleh. Ketika orang itu ngombe kopi zaman biyen niku identik dengan orang soleh. Kopi identik dengan orang zikir. Tapi duka nek sakniki. Nggih, niki tambahan mawon ben boten sepanengen. Nggih. Pun fa innal mujahadah pun sampun. Dados al anwar al hasilah minal ibadah war riyadhah. Dadi nek kepengin Allah Subhanahu wa taala menika maringi nur, cahaya-cahaya dalam hati kita niki kuncine napa? Tawajuh. Tawajuh niku maknane ibadah riyadhah, yaitu bentuknya zikir, ana kalane napa? Maca Quran, ana kalane istiqomah jamaah, ana kalane sregep iktikaf dan lain sebagainya. Sing penting berbagai bentuk ibadah kepada Allah niki dikencengi. Karena kelaziman daripada mujahadah, ketika orang itu tenanan anggene mujahadah, zikir tenanan, riyadhah tenanan, jamaah kenceng tenan, diopeni tenan, maka yahsulu minha anwarun fil qulub. Maka Allah Ta'ala akan memberikan cahaya dalam hatinya. Dan cahaya yang diberikan Allah di dalam hatinya setiap orang ini mboten sami. Cahaya-cahaya anwaru tawajuh dalam setiap orang niki mboten sami. Lah kok ora padha? Nggih, tergantung kesungguhan orang itu di dalam tawajuhipun. Kesungguhan orang itu di dalam ibadahi. Wong sing ngapunten, misale orang yang jogo saestu jamaah 5 waktu tentu akan berbeda dengan orang yang misalipun jamaah mung maghrib tok benten. Nur dalam dirinya akan berbeda, lebih kuat, lebih padang sing piyambakipun iso njaga menika. Wong sing zikire misale mung malam jemuah tok kalian sing setiap hari zikir ya benten cahaya dalam hatinya. Mboten padha. Prinsipe semakin kathah, semakin maksimal seseorang itu di dalam tawajuh, di dalam mujahadah, maka akan semakin kathah anwarun fil qulub. Niku pun hukum alam ngoten menika. Niki sunnatullah. Sunnatullah ngoten niku. Sehingga dengan cahaya
cahaya-cahaya yang ada di dalam hati yang dihasilkan dari tawajuh ibadah menika yahtaduna biha ilallah. Maka al-asairun ilallah, orang-orang yang berjalan menuju Allah niku saged teka dhateng Gusti Allah hatta yasiluna ilaih. Ngoten. Lah niki Qur'ane dos pundi? Allah Subhanahu wa taala ndawuhaken walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah ndawuhaken walladzina jahadu, walladzina utawi wong akeh jahadu kang mujahadah tenanan sapa alladzina fina ing dalem dalan goleki dalan ingsun kata Allah, maka lanahdiyannahum subulana, aku pasti kata Allah akan menunjukkan jalanku. Jadi sapa wonge kepingin oleh lanahdiyannahum subulana, kepingin diparingi dituduhne petunjuk jalane Allah, maka syaratnya kudu jahadu fina, kudu tenanan. Jadi lek mboten tenanan nggih mboten teka. Nggih ibarate ngapunten, enek santri kepingin diparingi Allah ilmu sing kathah, dadi pengen didadekne Allah alim, ya kudu sing tenanan nek ngaji. Tenanan jahadu fina baru lanahdiyannahum subulana. Nggih. Lah lek nyuwun sewu ngajine ora tenanan kok kepengin didadekne Allah alim, nggih angel. Ya wallah alam ya kabeh niku nek Gusti Allah kersa nggih, tapi sunatullah ra ngoten niku. Ngoten lho. Sunatullah ra ngoten niku. Wong lek kepengin oleh duwe rejeki sing kathah, ya sunatullah ikhtiyare ya nyambut gawe sing tenanan. Lah lek mosok wong arep pengen duwe rejeki nggih to, kathah kok tengak-tenguk karo jagungan mawon. Liyane bodho ning sawah kok dheke jagungan mawon. Terus liyane bodho ning pasar dheweke kok tenguk-tenguk tok karo ning ngarep TV. Ya ora oleh niki. Mboten angsal. Kudune dos pundi? Nek kepingin Allah Ta'ala maringi lanahdiyannahum subulana niku syaratipun kudu jahadu fina sing tenanan. Makanya ayatipun walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sapa wonge sing tenanan jahadu sing tenanan goleki dalanku kata Allah, lek tenanan dos pundi? Allah piyambak sing bakal nulung lanahdiyannahum subulana. Maka pasti kata Allah akan aku tunjukkan kepadanya jalanku. Sehingga akhirnya orang-orang yang mujahadah ngeten menika akan bisa melihat, akan bisa sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Niki sing pertama. Lajeng wal wasiluna lahum anwarul muwajahah. Kalau ar-rahilun as-sairun, wong-wong sing berjalan menuju Allah wau mendapat petunjuk sampai kepada Allah lantaran cahaya-cahaya tawajuh. Lah sakniki kelompok sing dhuwur dhewe wal wasilun, adapun orang-orang yang telah sampai kepada Allah. Jadi mboten berjalan malih, dia sudah sampai kepada Allah. Nggih, niki jenenge maqam musyahadah sing wingi niku. Kan enten kalih derajate menungso niku. Yaitu enek as-sairun, as-salikun dan al-wasilun. Al-wasilun, orang-orang yang telah sampai kepada Allah, lahum anwarul muwajahah. Maka mereka itu bergelimang di dalam cahaya muwajahah. Artosipun menawi ar-rahilun utawa as-salikun salek, as-sairun, orang yang pertama niki kelompok sing pertama itu
dheweke untuk sampai bisa kepada Allah masih butuh napa? Butuh cahaya. Cahaya-cahaya yang dihasilkan dari ibadah anwari tawajuh. Sik butuh cahaya. Lek renek cahaya kira-kira ora iso teko. Tapi al-wasilun dheweke pun sampai kepada Allah. Maka orang-orang yang telah sampai kepada Allah menika lahum anwarul muwajahah. Maka dia sedang bergelimang di dalam cahaya-cahaya muwajahah kalau wau. Wal wasilun lahum anwarul muwajah ayil anwar allati wajahathum min hadratir rabb ay ufidat alaihim hatta arafuhu subhanahu wa ta'ala. Artine orang-orang yang telah sampai kepada Allah al-wasilun niku dheweke menika bergelimang di dalam cahaya muwajahah. Artinya dheweke niku wis jeneng bergelimang niku wis teko Allah masalah. Dia sudah musyahadah menyaksikan Allah. Lek menyaksikan Allah, makanya dheweke niku tidak lagi mencari nur, tidak lagi mencari cahaya. Tidak lagi mencari cahaya untuk bisa sampai kepada Allah. Wong dia sudah sampai. Dia sudah sampai kepada Allah, maka orang ini bergelimang di dalam cahaya. Jadi cahaya itu terus jadi menenggelamkan dia min hadratir rabb. Ai ufidat alaihim hatta arafu subhanahu wa ta'ala. Jadi cahaya niki diloberke kepada dia. Dia wis ora golek cahaya malih. Mboten golek cahaya malih. Dia sudah sampai kepada Allah. Dia diloberke cahaya niki wau. Karena dia sudah bisa menyaksikan Allah, maka musyahadah. Sehingga hatta arafuhu, sehingga dengan dia sudah tidak mencari cahaya karena cahaya itu sudah diloberkan kepada dirinya. Wis turah-turah bahasane ngoten. Akhirnya dia bisa menyaksikan Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, dawuh hikmah yang ke-31 menika ini sejatosipun di samping menunjukkan atau menjelaskan nasihat bahwa wong-wong sing ditresnani Allah ada dua macam kalau wau, enek dua kelompok niku, tetapi kelompok pertama dengan yang kedua niku sangat berbeda. Derajate tebih sangat. Derajate sing pertama, kalau pertama mungkin kita semua ini sedang mencarinya. Sing pertama niki napa? Al-wasilun. Wasilun niku pertama sanes al-wasilun, tapi as-sairun, ar-rahilun utawa as-sairun. Nek awake dhewe kita ini sedang mencari, berjalan, senajan tertatih-tatih kita sedang berjalan berusaha. Jadi kita makom sing pertama orang-orang yang sedang berjalan menuju Allah Ta'ala. Lah sehingga ketika dia berjalan menuju Allah niki, dia butuh cahaya. Dia butuh cahaya yang bisa menunjukkan kepada orang tersebut jalannya Allah. Lah sehingga akhirnya orang ini butuh kepada tawajuh. Tawajuh niku napa? Ibadah. Jadi kudu mempeng maksimal anggenipun ngibadah kala wau. Sehingga akhirnya Syekh Ahmad bin Athaillah ngibarataken ihtada ar-rahilun ilaihi bi anwarit tawajuh ayil ibadah anwar al-hasilah minal ibadah wariyadhah. Kemudian derajat sing paling dhuwur piyambak derajate al-wasilun. Kalau derajatipun al-wasilun piyambakipun menika sudah sampai kepada tujuan, sudah sampai kepada Allah. Sehingga tidak butuh kepada cahaya-cahaya niki wau. Sehingga orang yang derajati al-wasilun
Niki kalau dalam masalah iman itu adalah hakul yakin. Jadi ada iman niku enek sing ilmul yakin, lajeng ainul yakin, enten sing hakul yakin. Nah, ilmul yakin kita bisa mengenal Allah dengan ilmu. Mungkin dengan petunjuk bagaimana ilmul yakin niku. Jadi misalkan awakmu percaya wujudnya Allah, nggih percaya. Apa dalile? Alam semesta. Loh kok alam semesta iso dadi dalil wujudnya Allah? Nggih. Al alam mutaghayyir, alam niku berubah. Wa kullu mutaghayyir hadis. Setiap perkara sing berubah itu anyar, baru. Wa kullu hadisin lahul muhdis. Setiap perkawis sing baru menika mesti enek sing dadekne. Lah sing dadekne wa muhdisuhu wallah. Sing dadekne kuwi Allah. Sehingga akhirnya alam menjadi tanda wujudipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang bisa mengenal Allah dengan ilmu yakin namanya niki. Lajeng dhuwure malih enten ainul yakin. Ainul yakin niku maqamul muraqabah. Muraqabah perasaan selalu diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau dalam hadis al-ihsan, ihsan anta budallah ka'annaka tarah fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Kita beribadah kepada Allah seakan-akan kita melihat Allah. Niki jenenge maqam musyahadah. Hakul yakin. Tapi kalau kita ndak sampai pada makom niki medun. Fa illam takun tarah, kalau ndak bisa di makom ini kamu ndak bisa menyaksikan Allah, fa innahu yarak. Yakinlah dengan hatimu Allah selalu mengawasimu. Allah selalu mengawasimu dimanapun berada, Allah mengawasimu. Ini namanya muraqabah. Muraqabah, dan muraqabah inilah yang dilakukan oleh orang-orang yang suluk. Biasanya ahli tarekah ngamalaken saking maqamul ihsan muraqabah, merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi muraqabah itu adalah ainul yakin. Ainul yakin. Lah, wal wasilun, orang-orang yang sudah sampai kepada Allah, artinya ketika dia melihat semesta yang disaksikan adalah Allah yang menciptakan, Allah yang menciptakan semesta yaitu Allah, maka dia itu sampai kepada maqamul musyahadah, jenenge hakul yakin. Maka sangat berbeda dua derajat menika. Mula kalau orang-orang yang sudah sampai kepada Allah, lahum anwarul mujahadah, anwarul muwajahah. Dia itu bergelimang di dalam cahaya-cahaya muwajahah. Cahaya-cahaya dia itu menyaksikan Allah Ta'ala. Tapi kalau as-sairun, ar-rahilun, itu dia sedang mencari cahaya cahaya mujahadah, cahaya tawajuh dengan ibadah dan lain sebagainya. Kalau wau fal awwalun lil anwar ay abidun laha. Orang yang pertama niku sinten? As-sairun ilallah, orang yang berjalan menuju Allah. Salikun, orang yang ngambah dalan wusul maring Allah. Maka lil anwar, orang pertama, kelompok pertama niki as-salikun, as-sairun, itu dia itu sedang mencari cahaya. Ai abidun laha, dia beribadah untuk mendapatkan cahaya itu. Wa muhtajuna ilaiha, karena memang dia sangat butuh kepada cahaya itu. Litawassul biha ila matlubihim, dia butuh kepada cahaya tersebut sebagai sarana dia sampai kepada tujuannya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Niki sing kelompok pertama. Jadi kelompok pertama niku
as-salikun, as-sairun niki dia itu proses menuju Allah. Maka dia itu sedang mencari cahaya niki wau. Anwaru tawajuh. Karena memang dibutuhkan, dia butuh. Kenapa? Karena dia belum sampai kepada Allah. Ibaratnya ning alam dunya ini peteng dedet. Dalan bedakne dalan mboten saged. Dalane kuwatah. Niku mboten ketok krana peteng, sehingga akhirnya orang itu untuk sampai kepada tujuannya dia harus berjalan kurang sekilo, tapi dalane sing endi ya bingung, maka dia butuh cahaya. Butuh cahaya. Litawassul ibiya ila matlubihim, maka akhirnya dia butuh mujahadah dan sebagainya. Kemudian wahaula, sedangkan orang-orang yang sudah sampai kepada Allah, wahaula ayil wasilun al anwaru lahum ay thabitatun lahum min ghairi mu'anatin wa masyaqqatin ma'afanaihim anha bi rabbihim. Sedangkan kelompok sing nomor kalih nggih menika al wasilun, tiang-tiang sing pun sampai datang Allah taala, maka al anwaru lahum, dia tidak mencari cahaya, tapi justru dia itu bergelimang di dalam cahaya menyaksikan Allah, karena menyaksikan Allah taala kala wau. Aisabitah lahum. Dia sudah ibaratnya mboten golek, diloberi karo Gusti Allah punan. Diloberi ngoten. Allah yang memberi, meloberinya karena dia sudah sampai kepada Allah taala. Ma'afana ihim anha bi rabbihim. Meskipun dia itu sebenarnya wis ora nyawang nur, ora nyawang cahaya niku mboten. Dhek wis ora nyawang makhluk, wis ora ketok makhluk menika. Pun mboten ketahui sing ketok napa? Sing ketok mung Allah. Allah. Li'annahum lillah, karena orang yang haula niki alwasilun, wong-wong sing pun sampai datang Allah menika lillah. Itu hanya untuk Allah, lali syai'in dunahu, bersih dari selain Allah taala. Artinya dheweke pun boten nyawang makhluk kabeh niku sing ketok dek menyaksikan Allah taala. Menyaksikan Allah taala. Qala Allah taala, dan itu diisyarai dalam dawuh Allah taala, kul Allah. Kul Allah ay tawajjah ilaih wala tamil ila anwarin wala ghairiha. Artinya kalau sudah Allah itu artinya sing disawang niku adalah menyaksikan keagungan Allah semata. Jadi nyawang napa mawon, nyawang napa kemawon alam semesta menika itu yang ada dalam pandangan hatinya adalah kebesaran Allah, sang pencipta. Niki jenenge maqamul musyahadah. Mula zikir Allah, Allah niku zikrul ifrad, mufrad, artinya mengesahkan Allah. Dia sudah fana kepada selain Allah taala. Ma'afana ihim anha bi rabbihim. Dia sudah fana. Fana niku pun ora, dia sudah tidak melihat selain Allah, mboten mirsani kelompok sing niki. Kelompok niki, dan ini kados para nabi, para rasul, dia sudah fana sebenarnya. Dia sudah tidak bisa melihat kecuali Allah yang disawang menika. Mula zikire Allah, sing disawang kebesaran Allah, ndak ketok yang lainnya mboten ketawis. Ai tawajjah ilaih wala tamil ila anwar wala ghairiha. Di dalam nopo sing dilakoni orang-orang yang sudah sampai kepada Allah menika, itu pun ora krana sak liyane Allah mboten enten. Ora krana golek iki, cara ibarate wong ngibadah ora kok supaya rezekine lancar, wis ora ketok sak liyane Allah. Nggih, cara awake dhewe sik salat duha tujuanmu apa? Ben rezekiku lancar. Berarti sik jelas iki berarti sik makhluk. Ning ya ora apa-apa timbangane blas. Nggih. Enek wong zikir ben jaduk barang ngoten niku. Berarti kan ini kalau dihubungkan dengan makom niki berarti sing ketok tasih makhluk. Tapi kalau orang yang sudah
Al-wasilun ilaih mboten ketawis. Sing ketok namung menyaksikan Allah Subhanahu wa taala. Dia hanya bisa melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Maka tiang-tiang sing pun sampai kepada Allah menika hanya meyakini Allah sembarangane yang memberi rizki, sing maringi selamat, sing napa niku, sing maraski hanya Allah. Mula Nabiullah Ibrahim alaihissalam ketika sakit, beliau mengatakan napa? Wa idza maritu fahuwa yashfin. Nek aku lara mung Allah sing iso maraski. Dhek wis ora nyakini, Nabi Ibrahim wis mboten nyakini sak liyane Allah punya kekuatan, mboten. Iki orang-orang sudah al-wasilun ilallah. Jadi sing disawang mung Allah. Jadi wa idza maritu fahuwa yashfin. Nek kula jenengan sami ya masih lesane muni ngono ning atine peh kalau obat kalau ning dokter kono lho. Ampuh ya. Tapi al-wasiluna ilaih pun boten sing disang wa idza maritu fahuwa yashfin. Contone Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ketika dibakar di dalam api. Ketika dibakar di dalam api, Nabi Ibrahim ada beberapa malaikat yang datang kepada Nabi Ibrahim menawarkan jasa. Ya Ibrahim, alaka hajatun ilayya. Awak mau dibakar seperti ini butuh bantu aku mboten? Jawab karo Nabi Ibrahim. Kalau tidak salah yang datang malaikat Jibril, khazinul ma, khazinure. Malaikat Jibril, kemudian malaikat penjaga angin, sing tukang nekakne puting beliung ngoten niku, terus penjaga air. Itu datang kepada Nabi Ibrahim menawarkan jasa. Alaka hajatun ilayya. Apakah kamu butuh bantu aku wahai Ibrahim? Dijawab karo Nabi Ibrahim, amma ilaika fala. Nek kalih panjenengan malaikat ngapunten kula mboten butuh bantuan jenengan. Ning kula namung butuh ning Gusti Allah. Ngalih malaikat Jibril. Kemudian datang malaikat penjaga angin. Alaka hajatun ilayya. Apakah kamu butuh bantu aku? Dijawab Nabi Ibrahim, amma ilaika fala. Ngapunten kula mboten betah panjenengan. Lho malaikat ditolak. Padahal Nabi Ibrahim lagi diikat mau dibakar, Pak. Nggih, diikat dibakar. Wong awake dhewe ora dibantu mawon bingung golek bantuan. Nabi Ibrahim moro. Malaikat-malaikat niki lho moro menawarkan jasa. Apakah butuh bantu aku Nabi Ibrahim? Tak tekakne angin yang akan memporak-porandakan. Mboten, kula mboten butuh panjenengan. Amma ilaika fala. Kula mung butuh Allah. Akhirnya malaikat sedaya ditolak. Ya sudah, akhirnya geni diurup nih. Subhanallah. Geni sing ngobong Nabi Ibrahim niku enten sing dawuh saged saking panase kenek dicedeki enten sing dawuh ba'da salasati ayam, setelah 3 hari. Bahkan enten sing dawuh ba'da sab'ati ayam, setelah 7 dino. Saking panase, Pak. Raja Namrud lek pengen mbakar Nabi Ibrahim tenanan niku. Geni cara niki kayune kira jumlahe balau, kayu bang, kayu jati, pok lek tebone mboten. Iya. Ora krese. Lho niku kayu sing ngoten. Subhanallah. Malaikat menawarkan jasa mboten purun, ditolak kabeh. Saking lho kenapa? Apa Nabi Ibrahim sombong? Mboten. Krana saking alwasiluna ilaih. Yang ada dalam dirinya keyakinan Nabi Ibrahim sing nyelametke aku mung Allah. Akhirnya ketika sedaya malaikat niki pun ngalih, geni morap-morap subhanallah. Wong niku nek tawakal ning Allah kaya ngoten saestu tenanan nggih. Allah ndak akan menyia-nyiakan tawakalnya niki wau. Akhire Allah Subhanahu wa taala piyambak sing nulung. Allah dawuh kepada api dalam Qur'annya nika, "Qulna." Saya berkata kata Allah. Api tak dawuhi, "Qulna li qulna." Saya berkata kepada api, "Ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Ayat ini. Ya nar hi geni kuni ana sira geni iku bardan adem wasalaman lan nyelametke ala Ibrahim. Subhanallah, geni sing morap-morap rumangsane wong liyane panase mboten umum
Tapi krana geni didhawuhi Allah taala. Geni kuwi panas merga diperintah Allah taala. Tapi kepada Nabi Ibrahim geni diperintah ra oleh panas kon adem. Kuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Wahai api, awakmu ki makhlukku, kawulaku, aku merintahne awakmu geni, aja panas, ademo, selamat nggo Nabi Ibrahim. Subhanallah, geni mung sami'na wa ata'na ya Rabb. Nggih Gusti kula nderek dawuh panjenengan. Geni mboten wani panas. Nggih, akhire mukjizate Nabi Ibrahim dibakar mboten gosong, dibakar ndak hangus. Apa Nabi Ibrahim duwe akik? Mboten. Ora mergo kekuatane akik, mboten. Ora enek sak liyane Allah ora enek sing iso maring kekuatan, mboten enten. Itulah maqamul wasilun, maqamul musyahadah. Lah, pada waktu napa menika dibakar itu, Nabi Ibrahim niku izin sampean arep njaluk ning Allah niku izin. Nabi Ibrahim mboten njaluk sama sekali ning Allah. Krana saking ngertine Nabi Ibrahim, saking makrifate Nabi Ibrahim, lah wong Gusti Allah ki wis ngerti apa sing tak jaluk kok. Aku arep njaluk apa, Allah wis ngerti kok. Alimus sirri wa akhfa. Sing nang jero atiku ya Allah wis ngerti, sing arep tak krentekne Allah ya wis ngerti, apa sing apik Allah sing luwih ngerti. Dadi Nabi Ibrahim sampai izin arep njaluk ning Allah izin. Akhire yang dibaca Nabi Ibrahim nalikane dibakar niku napa Pak? Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah sebagai penolongku. Cukuplah Allah sebagai penolongku. Niku tok namungan. Jadi Nabi Ibrahim arep njaluk beda karo awake dhewe. Lah awake dhewe sampai Allahumma in kana rizqi fis sama fa anzilhu. Ya Allah, lek rezeki kula nasik nasang ning langit, jenengan ogrok-ogrok jenengan dukne. Wa in kana fil ardi, nek rezeki kula Gusti tasik kependem ning jero bumi, jenengan tokne. Wa in kana ba'idan, lek rezeki kula tebih faqarribhu, jenengan cedhekne. Sampai wa in kana qalilan, lek rezeki kula kedhik fakathirhu, jenengan ka tahne. Dirapopo awake dhewe. Memang makome ngoten niku nggih. Mboten napa-napa, wis as-sairuna ilallah ngoten. Kita berjalan. Mula karena kita itu orang-orang yang salikun, maka kunci untuk bisa wusul kepada Allah yaitu napa? Dawuh Syekh Ahmad Ibn Athaillah Sakandari adalah dengan anwaru tawajuh, dengan cahaya-cahaya yang timbul buah daripada tak kesungguhan kita menghadap kepada Allah dengan ibadah. Mula itu kuncinya. Kuncine nek kelas kita niki pokok insyaallah semakin tenanan kita ngibadah datang Allah, semakin tenanan kita zikir datang Allah, semakin tenanan kita ngopeni syariate Nabi Muhammad, salat 5 wektune jamaah, salat sunai, semakin tenanan ngajine insyaallah akan semakin banyak anwaru tawajuh yang diberikan Allah di dalam hati kita, sehingga dengan cahaya-cahaya niku kita akan bisa berjalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Niki harapanipun kalih-kalih terus karo ndonga njaluk ning Allah. Wong kita saged ngibadah niku sejatine ya Allah sing nulung. La haula wala quwata illa billah ngaten pun. Lajeng qala Allah taala isyarah saking maqam musyahadah utawa alwasilun menika qala Allah taala kulillah Allah ai tawajjah ilaih madhepa ning Allah taala, aja condong, aja pamrih kepada selain Allah. Tsumma dzarhum, setelah begitu tsumma dzarhum fi khawdihim yal'abun, kemudian tinggalkan manusia yang bermain-main di dalam kelalaiannya. Masya Allah. Jadi tsumma dzarhum fi khawdihim yal'abun, kemudian tinggalkan manusia makhluk yang bermain-main di dalam kelalaiannya, yang asik bermain-main dengan kelalaiannya.
Fa ifradu tauhid ba'da fana'il aghyar, mengesakan tauhid setelah sirnane makhluk, huwa hakul yakin, itulah hakul yakin. Jadi jenenge makom musyahadah. Dia hanya bisa menyaksikan Allah tok. Sak liyane Allah mboten ketok. Ketika dia nyawang nopo mawon sing ketok penciptane Masya Allah. Betapa hebatnya Allah nyiptakne menungso dari setetes air mani. Kemudian kok iso dadi enek sing dadi napa kuping, enek sing dadi irung, enek sing dadi mripat, enek sing dadi urat, enek sing dadi saraf, enek sing dadi jantung. Masya Allah. Akhirnya ketika nyawang ngoten menungso sing disawang duduk niku, tapi yang menciptakan, keagungan Allah Subhanahu wa taala. Nyawang langit, ora kok disawang langit iki arep udan, ora kun ngono tok, tapi Masya Allah, langit sakmono mbane. Nggih, ora enek sokone. Bangunan niki mawon enek sokone pinten punan. Amblek renek. Langit sakmonten. Masya Allah, ora enek sokone. Kemudian dalam tata surya kelingan direnungkan. Nggih. Planet-planet kathah sanget, bumi ini termasuk cilik. Enek planet lintune. Ngoten niku ya ora tabrakan nggih. Sapa sing ngatur? Allah. Sing ketok Allah, keagungane Allah taala. Dan lain sebagainya. Masya Allah. Jadi akhirnya tiang-tiang sing pun sampai kepada makomul musyahadah niki, ketika nyawang makhluk tapi sing ketok niki yang menciptakan, sehingga sing ketok yang ada di dalam hatinya tiang-tiang sing sampun sampai kepada Allah hanya keagungan Allah. Dia nyawang apa mawon sing ketok Allah. Mila didhawuhaken teng mriki fa ifradu tauhid ba'da fana'il aghyar huwa haqqul yakin. Jadi mengesakan tauhid setelah sirnanya makhluk dalam pandangan hatinya, huwa hakul yakin, itulah hakul yakin. Makom setelah enek ainu ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Wa ru'yatu ma siwallah khawdun wala'bun. Menyaksikan Allah, menyaksikan selain Allah. Itu berarti mungguhe wong ahli tasawuf, wong sing sampai makom musyahadah kuwi jenenge napa? Dolanan ngono kuwi. Jadi kula jenengan sami awake dhewe niku lek bagi wong sing napa nggih, makomi musyahadah Pak, awake dhewe dolanan. Kok nyawang sapi sing ketok sapine ngono lho. Kadang mikir karo salat Allahu Akbar, sing dipikir napa? Mbek, waduh kae wedhusku anu kae. Kok kita sik mikir ngono ki, dolanan kita niki sikan. Sik dolanan. Tas tuku montor anyar, ya ta. Panggah keton-ketonen montore. Salat Allahu Akbar. Ketok montore, wah berarti dolanan kita menika. Dolanan. Wa ru'yatu masih wallah khawdun wala'bun. Jadi wong sing taksih nyawang selain Allah niku nek mungguhe wong sing ahlil wasilin utawa sing tiang-tiang sing makom musyahadah menika adalah termasuk khawdun wala'bun, dolanan, dianggap dolanan. Wadzalika min sifatil mahjubin, dan ketahuilah dolanan ngoten niku termasuk sifate nggih, termasuk sebagian sifate wong-wong sing terhalang dari Allah Subhanahu wa taala. Mula ya awake dhewe ngaten kudune fastafiqal bak. Kita njaluk fatwa ning ati kita piyambak-piyambak. Jadi setidaknya saking dawuh niki senajan kita niku nggih masih diarani dolanan sian ya wis ben memang kita dolanan. Tapi ya aja suwi-suwi lah dolanane ngoten lho ya. Artinya dos pundi kita belajar. Jadi pendidikan saking Syekh Ahmad bin Athaillah Sakandari niki setidaknya yang bisa kita ambil hikmah dos pundi kita belajar. Setidaknya sedaya napa sing kita lakoni Bapak Ibu nek saged kita berusaha namung golek ridhane Gusti Allah. Belajar ngaten. Dari napa mawon kita bekerja pun diniati golek ridhane Allah. Mula milih pekerjaan ya sing halal. Aja napa? Aja ngawut. Nggih, golek sing halal. Terus aja ngapusi.
Kemudian pokoknya ojo sampai ngelakoni perkara sing dilarang dari pekerjaan kita niki. Kenapa? Wong tujuane dhewe golek ridhane Allah, nyambut gawe ya golek ridhane Allah. Kemudian kalaupun toh kita misalnya jadi seorang pejabat, ditakdirke dari pejabat, ya kita jadi pejabat, dilakoni, tapi niat kita golek ridhane Allah dari jabatan ini, kita gunakan ini wasilah sampai kepada Allah. Kalau kita dijadikan Allah dari wong sugih, ya ngono. Kesugihan kita niku kita niati golek ridhane Allah, kita jadikan sarana untuk menuju Allah Ta'ala. Tinggi ngibadah, termasuk tinggi ngopeni anak bojone, kita carikan rezeki sing halal, nek enek turane kita bantu fakir miskin sak pinunggalane. Kalau kita misalipun orang yang diberi Allah Ta'ala titipan ilmu, ya ilmu kita gunakan untuk mencari ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, digunakne tinggi bimbing tiang-tiang sing dereng ngertos. Kalaupun toh misalnya bahkan orang yang sudah berusaha napa menika hanya mencari ridho Allah niki, bahkan sampai ketika dia diuji oleh Allah sakit, tetap dia itu dijadikanlah sakit itu sebagai kendaraan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dia tidak ngeresulo. Kalaupun toh dia ditakdirkan diuji Allah sakit, tiang-tiang sing bener-bener kepingin golek ridhani Allah, justru sakit ini dijadikan dia wasilah sampai kepada Allah Ta'ala. Kenapa? Karena orang-orang yang berusaha berjalan menuju Allah niki memandang loro sing maringi sapa, sing ketok mboten loro ni, tapi zat sing nguji loro Allah. Mula masyaallah terkadang dawuh Syekh Ahmad Ibnu Athaillah Sakandari niku, terkadang ketika Allah Ta'ala mencintai seseorang, justru orang yang dicintai itu diuji oleh Allah. Terkadang malah diparingi loro, diparingi seret rezekine. Tujuane nopo? Karena Allah cinta kepadanya. Allah ingin selalu mendengar suara rintihannya. Ngoten lho. Mula ngapunten, terkadang wong niku lek ditresnani Allah, kadang malah diuji, Pak. Mula paling abot-abote ujian niku sinten? Para nabi. Para nabi niku paling abot-abote wong sing diuji. Kemudian fal amsal sumal amsal. Lalu ujiane sing ngisore para wali, terus barono wali murid. Nggih, jadi semakin dhuwur derajate akan semakin besar ujiane. Tapi ujian ini bagi orang-orang yang celak kalih Allah Ta'ala tidak menghalangi dia untuk usul kepada Allah. Justru dijadikan ujian itu sebagai kendaraan nuju ning Allah Ta'ala. Mula Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Abdul Qadir niku mbagi ujian yang berupa sakit contohnya niku enten 3. Podo-podo lorone ndak podo. Enek wong 3 sakit mboten podo niki. Sing pertama ini bisa mengangkat derajat. Bagi orang kedua menghapus dosa-dosa. Bagi orang ketiga niki napa? Musibah baginya. Nah, orang yang sakit tapi diangkat derajatnya ketika dia ridho. Ketika dia ridho dengan sakit itu. Kula ridho Gusti, misale enten tiyang sakit nggih. Ya tetap dia berusaha, ora kok pengen loro jane nggih mboten. Ya pengen sehat jane, tapi panggah wong jeneng loro niku wis takdir wis ora kena ditolak kok empun to. Masih dokter to, ya sakit ya takdir loro ya loro. Ketika dia sakit padahal sudah berusaha untuk mboten sakit, ya ampun. Radhitu, kula ridho Gusti. Kula ridho ujian panjenengan. Masih ridho piyambakipun ya tetep mertombo panggah. Cuman dalam hatinya dheweke ridho. Dan tidak ngresulo dengan ujian ini. Maka ketahuilah dawuh Syekh Abdul Qadir bahwa ketika orang diberi ujian sakit, pokok sing ora penak-penak lah. Sing ora penak-penak, misale tandurane klelep, iwake bodho mati kabeh, kebanjiran. Jane ora pengen banjir tapi ndelala kok banjir, ilang kabeh iwake. Pun kula ridho takdir panjenengan Gusti. Maka diangkat derajat niki.
raf'ud darajat. Terus nomor kalih enek wong sing diparingi ujian ngoten niku dheweke niku jane ya susah ning dibetah-betahne sabar. Jane ya susah tapi sabar dheweke. Ngeten niki dos pundi? Maka ujian yang menimpa dirinya ini sejatine akan menghapus dosanya. Derajate yang kedua niki sak ngisore sing pertama wau. Tetapi ini masih mulia karena menghapus dosa-dosanya. Lah sing remek niku sing nomor 3. Sing nomor 3 niki kena ujian dheweke niku ngresula. Nggih pun. Wis iwake ilang kabeh, dheweke ngresula. Seakan-akan ndak ridho takdiri Allah Ta'ala. Ya ampun, wis iwake ilang nisbate utawa napa ngoten nggih, dheweke lara, malah dheweke ora oleh kemuliaan wonten ngersane Allah, malah sebaliknya. Dia dibenci oleh Allah Ta'ala. Kenapa? Karena dia ndak ridho. Nggih, mula enten dalam kitab jenenge Nasoihul Ibad Bapak Ibu nggih. Enek waliullah jenenge Imran bin Husain. Imran bin Husain menika niku beliau ketika sakit subhanallah piyambak ridho. Akhirnya sing nyambangi Iyadatul Marid, sing nyambangi beliau ketika sakit niku ora mung menungso tapi malaikat nyambangi, Pak. Akhirnya dangu beliau sakit, akhirnya nyuwun, dheweke nyuwun ning Allah, ya Rabb, mugi-mugi penyakit kula niki jenengan icali kersane kula saged aktivitas malih. Dilai kali Allah sakite. Semenjak itu malaikat sing sakderenge nyambangi beliau malih ra tau mara. Akhirnya beliau napa? Nyuwun pirsa ning Allah Taala. Napa sebabe? Akhirnya diparingi ilham beliau bahwa sebabe mergo awakmu tak kei ujian loro njaluk waras. Niku nek wali tenan, Pak. Nek wali setelah ngoten Imran bin Husain malah ndonga, ya Allah, nek sebabe malaikat mboten nyambangi kula malih mergo kula njaluk waras, ya Allah, sakniki jenengan balekke sakit kula. Ayo, saged mboten kita? Lah iso. Niku waliullah, nek wali murid mboten, muga-muga sehat, muga-muga sehat. Ya ora apa-apa kelas dhewe ngoten nggih. Kelas kita ngoten menika ngoten lho nggih. Insyaallah ceritane para aulia ngoten niku. Mula enten malih Nabi Ayub alaihissalam. Lho Nabi Ayub, Pak, sekujur tubuhnya dipangan set Nabi Ayub menika, ulat. Sampai wong-wong cedeke sampai nyuwun sewu garwane ndak kuat, melayu. Niku Nabi Ayub. Walhasil makanya semakin dhuwur derajatipun tiyang niku semakin diuji oleh Allah Ta'ala, menunjukkan itu orang yang dicintai oleh Allah. Niku saged. Sing penting ridho. Apapun ujiannya, ridho. Ojo sampai ngresula. Pokoknya ora sabar ya ora ridho, paling ora sabar. Niku tok punan. Baru kemuliaan niku. Ojo sampai diuji kali Allah Ta'ala kemudian ngresula. Nggih. Allah Ta'ala dawuh dalam hadis qudsi, man lam yardho biqadai walam yasbir ala balai fatlub roban siwaya. Kata Allah Ta'ala, sapa wonge sing ora ridho karo pestenku, sapa wonge sing ora sabar karo ujianku, metu saka donyaku, golek pangeran sak liyane aku. Supaya golek nang ndi arepe. Inilah tuntunan para ulama ahli tasawuf nggih ta. Mila dawuh niki setidaknya napa nggih, muga-muga hikmah ingkang kaping 3 dosa setunggal dawuhipun Syekh Ahmad Ibnu Athaillah menika saged motivasi dateng kula lan jenengan sami untuk semakin kita bisa mengenal Allah Subhanahu wa taala. Nek kita niki makom sairun, makom salikun, maka kuncinya supados kula jenengan sami saged diparingi pitulung Allah lanah diyannahum subulana. Syarate kula jenengan sami kudu jahadu fina, sing tenanan anggen kita nyedhek dhateng Allah Ta'ala. Mugi-mugi kita tansah pinaringan pitulungipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angsal ridhani Allah, tingapunten sedaya dosa kesalahan lan nalikane kita bincing dipundhut Allah, mugi-mugi kanthi husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad
wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzakina, Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa ahlina wa talamidina zaujatina auladina. Allahumma arzuqna ilman nafi'a amalan sholihan maqbula. Allahumma a'inna ala dzikrika syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arham sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummat Sayyidina Muhammad, Allahumma ansur ummat Sayyidina Muhammad, Allahumma farrij an ummat Sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah na'udzubika min su'iha. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.